Trans 7 boikot Gus wis jelas untuk mui pamflet disebar. Boikot ditutup ae. Trans 7 diboikot ditutup. Gen duwiti cacah kuwi nggih kantor Gus Ikdam official. Cabang DKI ya. Mengira iso ngelola karon nggih menyiarkan kebaikan. Trans 7 ini sapa to? Khairul Tanjung. Golek ana nomere. Anak singkong iki. Lah yo golek ana nomere. Ditutup ae, logone didukne, gantinen YouTube-mu kuwi. Ora ngono nggih gudang sonmu kuwi ora apa-apa. Makanya ketika seorang santri terus nesu ngamuk, ya benar itu ada beberapa alumni Himasal, beliau menyampaikan berbicara tentang kecewa, ya kita kecewa dengan apa yang dilakukan oleh Trans 7. Ya memaafkan. Tapi semisal kita itu tidak dididik adab atau akhlakul karimah oleh seorang guru, ya Trans 7 saiki wis kobong, Pak. Nggih. Kobong, Pak. Tapi karena dididik adab, dididik akhlak, ya saiki iso roboh nek cara dididik adab karo akhlak. Bakar. Wong guru kuwi kiai kuwi ibarate kaya wong tuane dhewe lho, Pak. Awake dhewe iki sak ra cocok-cocoke karo wong tuane dhewe, wong tuane dhewe dilokne ngamuk awake dhewe. Jibrok tenan. Lah apalagi pondok, apalagi sekelas Lirboyo yang mencetak para kiai-kiai yang ketika pulang itu mayoritas menjadi tokoh di daerahnya masing-masing. Ket mulai tokoh desa sampai tokoh kecamatan sampai tokoh bahkan tokoh nasional internasional. Cetak Lirboyo akeh banget. Lah mari kuwi ketika seorang murid ini berterima kasih kepada gurunya dengan sungkem karena menganggap itu adalah orang tua yang mengantarkan ruhnya sampai dekat kepada Allah, sampai ibadah iso khusyuk, iso khudu. Lah kuwi mang jerene perbudakan. Bahkan pondok-pondok yang lain juga di framing seperti itu. Lah ini berlebihan. Dan sekarang memang banyak orang itu cari ulat konflik. Kayak gini sampai barno pondok, bukan kita yang memiliki pondok harus khawatir ngono mboten. Nek barno akeh bocah orang ngaji. Jadi apa? Bocah orang ngerti. Kowe balik apa ora balik kewajibanmu ya apa ora ngerti. Ngene kan minimal cara kowe ra salat apa piye ngono kowe kadang paham. Nek kowe pancen dosa ninggalne kewajiban. Kowe poso Ramadan ora poso Ramadan kowe kan paham. Minimal ngerti. Bukan kok kuwi wis entuk ganjaran mboten, minimal kowe ngerti dosa sing wis kok lakoni apa, wis mari kuwi engko sapa ngerti kowe iki barno sadar. Malih nglakoni perkara apik. Aku kadang muni ngene krana sing ngrungokne jamaah ST kan wonge ya wong logika ya akeh. Aku mulane ya nek jelasne ya mendasar. Tapi hikmah dari semua ini kudunya dhewe iki sadar. Makanya harus pintar-pintar mengonsumsi sosial media. Apa-apa kan saiki ngono, dibanding-bandingkan dan sebagainya. Lah wong wis dididik masalah haram mangan hake wong liya, korupsi sik akeh koyo ngene, lah kiai-kiai pengaruhe malah arep kok ilake kabeh. Tambah ngenes we. Saiki sing nerangne berbagi uang iku kudu manfaat nggih wong liya. Kuwi nek ra kiai sapa? Hakul jar, kowe karo tanggamu kudu apik, duwe hak. Karo tanggamu kudu ngene. Nek uang akhire dhewe ngurusi uripe dhewe. Piye? Ngono lho maksudnya iki secara alus-alusan ae.
Nah, ketika ada seorang guru apa santri apa terdidik oleh kiai, kita dididik ora usah ngenteni penak penting manfaat to. Bener bra? Mulane nek santri metu ka pondok, apa ya nek ceritane santri barno aku gelem adan penting bayaran, aku gelem ngimami penting bayaran, aku gelem dadi marbot masjid penting bayaran, ora enek. Dia sudah dididik keikhlasan walaupun dia sendiri belum enak. Dan itu seperti yang dilakukan sahabat Ansor untuk menjamu orang muhajirin sing tas teko ka Mekah. Ngono kuwi sing iso nerangne kan guru. Ayate apa? Ceritane piye? Ya iku penting. Lah bayangkan tidak ada seorang kiai, wis wong lanang wedok perzinaan los tur dalan, wis Amerika, Las Vegas, mentem los. Ora enek istilah halal haram, ora enek. Terus kabeh wong dibedil, gregeten titik tembak. Korupsi merajalela apa piye? Iki ngomongne sing mendasar ae ngono.